Bu, monggo. Pripun? Mbak Susi lah wis ning nggone Mbak Retno. Arep njupuk montor. Ning nggone Pak Budi bengkel yang ngarepan kuwi rasa diterke moh. Rasa ndak ngrepoti. Poso mboten? Iya, poso ya alhamdulillah. Rum pedhot, Mbak. Sik gelo dibel. Oke. Halo, pripun? Nggih, niki Pak nembe ajeng OTW wong mlampah. Telase pinten niku? Ganti napa? Oh, aku guraki terus. Nggih. Nggih. Saged anu to? Saged bengkeng kan to? Nggih. Nggih Pak Budi tur nuwun. Oh, Mbak, lha mbok grokake aki. Ngono kuwi, heeh piye? Sing tangguh. Oh, sing ndek dirasani. Dirasani karo sapa? Nganggo motive sing ora gampang kusut. Oh, iki. Oh, lek can kembaran, Mbak, Bu Bambang, Bu Joko, karo aku ceritane. Nganggo katu. Burine ngene iki kancing iso dibuka tutup. Enek embuh gari pirang werna ngonone tukune ngoliv hijab. Lek nganggo gampang. Wedi pete piye to Mbak Susi gampang kok. Ya, sik kula tak kandhani. Nah, nek niki pete ngenten niki to Mbak Susi, niku kan mboten ngagem busa. Dadi le nganggo rodok maju ke depan, nek gegeden mengke ngagem jarum pentul. Kula ki ya sok nganggo jarum pentul. Nggih, ya nek ranu nganggo bros gampang ku tak kei brosku. Nah, ketoke nembe promo niki. Katu sing wernane kalem, ora mung ireng terus. Apik to nek dikeki. Lah nggih. Pripun? Lah napa utang jenengan dereng dibayar? Oh alah, panjenengan ki nek tak kandhani ndek wingi yo ngeyel. Nggih, ulah nggih. Yalah dibelne sik Mbak Susi. Yalah mata tutup ya. Repot banget sik. Cuma payunge selehke sik. Halo. Nggih Pak Budi niki OTW sik Mbak Susi. Oh nggih. Wis lah.